Bangke kesel aku takbiran, kelar karo lumah-lumah ngene iki lho, aku takbiran. Jane serku iki mangar dolan ora malah takbiran ngene iki. Soale malam takbiran ngene iki kan penake dolan ngapali pacar to. Apa meneh kae, terus padha pangkat dolan kabeh kae. Aku kan yo ora melu dolan yo isin. Padake kowe ae, aku ngono wong apik. Malam takbiran ngene iki aku nganggo sarung, nganggo kupluk budal yang masjid terus takbiran. Yo ngising sik lagi takbiran. Soale yo lur malam bodho ngene iki, wong-wong kan padha dolan kabeh to. Lho aku ora nek sing takbiran belas. Ora nek suarane wong takbiran belas. Gonakmu yo ngene iki apa ora lho? Ngelingi aku sing nom. Akhirnya aku yo ngalahi takbiran dhewe to, masih liyane dolan. Mosok to. Malam bodho kudune rame takbiran ning masjid-masjid malah padha dolan kan yo ora becik. Ah, pas takbiran yo, sak takbiran, rong takbiran. Ate ora kena sing nyauti belas. Akhirnya yo wis tak terusne to. Sopo ngerti engko sing liyane padha melu takbiran kabeh. Tapi yo suwi-suwi aku takbir. Kasih gobios iku lha aku takbir. Masjid-masjid liyane. Belas ora nek sing nyauti. Pancet ora nek wong takbir. Aku berat wong nggonku. Itu dolan pora iki. Saking kesel aku takbiran, ngasih kelar kalau lumah-lumah iki lho, aku takbiran. Aneh yo lho, bareng takbiran karo lumah-lumah. Pak wiwit ning langgar kidul, malah langsung nyauti. Bareng nek sing nyauti, yo wis aku leren sik to, rada suwi ngono aku leren. Lho jam jam 7:04. Jam yang mene kan arep dolan dalane rong kena dilewati to. Enek pawe takbir keliling. Yo wis, aku terus kali aku takbiran to. Tapi yo bareng saya suwe aku takbiran. Wate mataku iso yo entek lho. Akhire lah dolane kur dadi wacana, aku mulai wis langsung turu.